Mbah ingkang dadosaken gesange kula lan panjenengan sedaya ayem tentrem, yaitu dengan cara zikrullah, zikir dumateng Gusti Allah. Preso zikir nggih Mbah nggih. Nggih zikir niku napa Mbah? Halo Mbah. Nggih sekedap kersane mboten ngantuk kula cek ombak riyen nggih Mbah. Panjenengan menawi ngirisi kobis, bakdone ngirisi wortel, diparingi tepung, diparingi toyo, sukake baskom, digoreng teng minyak benter, namine napa? Nggih, menawi niku preso nggih Mbah nggih. Nggih, mboten napa-napa. Nah, iki nuwun sewu para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Zikir menika adalah ketika kula lan panjenengan sami kersa ngemut-ngemut Gusti Allah, ngiling-ngiling Gusti Allah. Nek kemutan utang kula yakin mboten ngayem-ayem nggih Mbah nggih. Kemutan mantune sing radi mboten manut nggih, mboten ngayem-ngayem. Lajeng napa ingkang waget ngayem-ayem gesang kita sedaya nggih menika dengan cara zikrullah, ngathah-ngathahaken zikir dumateng Gusti Allah. Napa malih khasiate zikir niki werni-werni nggih Mbah. Bahkan setunggaling perkawis ingkang waget ngersi imanah kula lan panjenengan sedaya niki adalah dengan cara zikrullah. Pun dawuhaken kullu syai'in siqalun wasiqalul qalbi zikrullah. Sedaya perkawis niku mesti wonten pembersih. Bahkan ketika kiyambek make upan pun enten pembersih muka nggih Mbah nggih. Wonten mixelar water dan lain sebagainya. Nah, niki semanten ugi napa wa qalbi kula lan panjenengan sedaya, manah kula lan panjenengan sedaya carane membersihkan wasiqalul qalbi zikrullah. Cara membersihkan hati adalah dengan cara dengan cara niki radi napa kluruk sekedhik nggih Mbah nggih, keranten larutane dereng kula icipi. Nah, larutan Jogja niki nggih Mbah. Nah, niki para rawuh dengan cara napa? Dengan cara ngathah-ngathahaken emut, ngathah-ngathahaken zikir dumateng Gusti Allah. Insyaallah Mbah. Teng mriki tenggene muslimatan kita sedaya dipun ajak tenggene perkawis-perkawis ingkang sae. Di organi Islam ini kiyambek diajak kegiatan ingkang sae. Selapanan niki kiyambek diajak kegiatan sae. Pengaosan isine selapanan, pengaosan, solawatan, zikiran, nggih Mbah nggih. Boten wonten teng mriki ingkang dipun ajak gelendeng tanggine nggih Mbah nggih. Enten nopo enten Mbah? Enten. Piyantune nggih rawuh ingkang bisik-bisik. Yu ngerti pora enten nggih? Enten. Biasane nek kok bisik-bisike semakin rapat dan semakin lirih niku informasine semakin akurat estu. Estu. Niki ibu-ibu napa bapak-bapak? Ibu-ibu. Nah niki nun sewu para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Tenggene adicara seperti ini kula yakin ki hamba asline mboten dipun ajak ghibah bersama. Asline judule mboten gelendeng bersama, selapanan gelendeng mboten enten nggih Mbah nggih. Nah mboten enten. Tapi niki napa sifatipun oknum nggih Mbah personal. Dados ingkang badhe gelendeng nggih, gelendeng kiyambak menawi aslinipun kegiatan mekaten niki mboten wonten kiyambak kok dipun ajak gelendeng tanggi, gelendeng sederek niki mboten enten. Kita sedaya ingkang kebablasan. Ngoten nggih Mbah nggih. Teng mriki ini kuntu minat dzalimin. Kedzalimane kiyambak boten kok kedzalimane organisasi maupun pengaosan. Ngoten nggih Mbah. Nah, lajeng terus pundi para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Teng mriki keranten kita sedaya sampun dipun ajak kegiatan-kegiatan ingkang sae. Tenggene selapanan pengaosan kados mekaten kita sedaya dipun ajak zikir dumateng Gusti Allah, ngathah-ngathahaken emut dumateng Gusti Allah. Monggo kita sedaya semangati supados teng mriki ndadosaken sederek-sederek wonten kali salak khususipun saklajengipun wonten ranting Banjaraya leres nggih.
Nah Banjaraya saestu mugi-mugi tambah ngrembaka, tambah kathah, tambah istiqomah, gemah ripah loh jinawi. Amin ya robbal alamin. Kersane ngantuke kalih ical, mugi-mugi teng mriki nggih sumuke radi-radi ical nggih Mbah nggih. Monggo dipun sholawati sareng-sareng. Ngoten nggih Mbah. Kula tes semangate shollu ala Nabi Muhammad. Kekasih kita sinten Mbah? Nggih, Nabi Muhammad. Sareng-sareng nggih Mbah. Ingkang kersa ngendika Nabi Muhammad mugi-mugi utangi enggal lunas. Amin. Wah, amine kompak. Alhamdulillah. Kekasih kita idola kita Nabi Muhammad, dambaan kita Nabi Muhammad, tauladan kita Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaih ya Rafi'a syafi wa daraji atfatayati rodal alamin ya uhairal judi wal Alhamdulillah, Masya Allah, luar biasa nggih Mbah nggih, grup qasidahe alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur sampun kepingin kondur napa tasih betah Mbah? Tasih kraos nggih Mbah nggih? Alhamdulillah. Sekedhik malih Mbah, teng mriki kula terasaken kala wau sepindah kuncinipun ayem, tentrem, gesangipun donyane dumugi akhirate Gusti Allah adalah dengan cara setunggal ngatah-ngatahaken iman dhumateng Gusti Allah. Saklajenge ngatah-ngatahaken dzikir dhumateng Gusti Allah. Nyumanggaaken Mbah kita sedaya badhe dzikir kanthi waosan tahlil monggo la ilaha illallah. Kita sedaya dzikir kanthi waosan sholawat
sholawat nggih monggo, sallallahu ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dan lain sebagainya. Kathah sanget sholawat-sholawat kiyambek kanthi waosan sholawat nggih monggo. Saklajenge kanthi kalimat hauqalah nggih monggo, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kita sedaya nyumanggaaken Mbah badhe zikir kanthi waosan ingkang napa kemawon kiyambek remeni. Insyaallah sedaya dipun tampi Gusti Allah, sedaya nyaketaken kita dumateng dzatipun Gusti Allah. Saklajenge napa Mbah? Kita sedaya kenang napa kok kedah ngadah-ngadahaken zikir, kedah ngadah-ngadahaken emut dumateng Gusti Allah? Keranten kita sedaya niki hakikate adalah makhlukipun Gusti Allah ingkang boten gadahi napa-napa. Leres nggih Mbah nggih, kiyambek teng mriki sedaya ingkang kita nikmati, sedaya ingkang kiyambek teng mriki raosaken niki adalah titipan saking Gusti Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Teng mriki sedaya sampun sama mangertos bahwasanya ketika Gusti Allah sampun ngersakaken napa kemawon, nek Gusti Allah pun kersa kun fayakun mesti bakal kejadian. Contonipun kiyambek sing teng mriki nuwun sewu waune mboten kagungan napa-napa, tapi kok nek Gusti Allah ngersakaken sugih seketika waget mawon. Kiyambak teng mriki wonten piyantun ingkang sakmenika ketingale sukses, tapi suatu saat kalih Gusti Allah dipun kersakaken boten patos sukses, niki Gusti Allah nggih waget. Keranten sedaya niki haipun Gusti Allah badhe ndadosaken nasibe kiyambak kados napa kemawon niki ingkang waget namung Gusti Allah. Pramila monggo kiyambek ngadah-ngadahaken emut, ngadah-ngadahaken mendekatkan diri, ngadah-ngadahaken teng mriki semakin ngasoraken awak dumateng Gusti Allah. Mboten patut kiyambek sombong, mboten patut kiyambek merasa lebih baik daripada orang lain nggih Mbah nggih. Keranten teng mriki la yadkhulunal jannah mangkana fi qalbihi mithqalu dzarrah min kibar. Boten badhe mlebet swargine Gusti Allah piyantun-piyantun ingkang teng manahe kagungan raos gumedhe, kagungan raos sombong. Naudzubillahi min dzalik. Kadang keranten niki umum terjadi nggih Mbah, nuwun sewu. Enten tanggine tenggene daleme mboten jilbaban, enten napa mboten Mbah? Nah, kadang kita sedaya ngenten iki. Wah, yukae rat kudungan, aku luwih apik gelem kudungan. Enten napa mboten Mbah? Enten nggih. Naudzubillahi min dzalik. Tapi kula yakin mboten wonten sederek-sederek teng ngene Banjaroyo nggih Mbah nggih. Teng Banjaroyo mboten wonten, Allahumma amin. Nah niki kita sedaya aslinipun mboten patut kok sampai menilai orang lain jauh lebih jelek utawa kiyambek menilai diri kita lebih baik daripada orang lain. Keranten napa para rawuh, kita sedaya niki asline pendosa. Sedaya ingkang rawuh mriki kagungan dosa napa mboten Mbah? Kathah kagungan nggih Mbah nggih. Bapak-bapak kagungan nggih Pak nggih. Kagungan. Keranten bapak-bapak niki Kanjeng Papi sanes Kanjeng Nabi. Ibu-ibu kagungan mboten Bu? Kagungan. Keranten Kanjeng Mami bukan Kanjeng Nabi. Semanten ugi kula Mbah, kula malah langkung kathah keranten kathah mature niki nggih Mbah nggih. Tapi mugi-mugi sedaya dosa kula lan panjenengan sami pinaringan maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Oh nggih nuwun sewu. Oh nggih alhamdulillah matur suwun Pak nggih. Niki ngumumaken nggih Mbah, infak panjenengan sedaya pikantuk niki 2 juta napa 2 dosa juta Pak? 2 dosa nggih. Oh 2 dosa, mugi-mugi benjang 2 dosa nggih Mbah. Amin. Menika pikantuk 2 juta sekawan atus
2.459.000. Alhamdulillah. Nah niki insyaallah selapan niki kalih juta, selapan ngajeng kalih doso juta. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, narasaken matur nggih Mbah, kiyambak niki sedaya ingkang rawuh mesti kagungan dosa, mesti kagungan keluputan. Pramila mboten luwes nek kok ngantos teng mriki ngunekaken tiyang sanes niki napa kiyambek ngunekaken tiyang sanes awon ngerasa awake kiyambek sae niki mboten patut. Keranten sedaya kagungan aib, sedaya kagungan dosa namung ditutupi kalian Gusti Allah. Kinten-kinten nek dibikak Gusti Allah kita sedaya lingsem napa mboten Mbah? Lingsem nggih Mbah nggih, keranten sama-sama kagungan dosa. Mugi-mugi Gusti Allah senantiasa menutup aib kula lan panjenengan sami, kiyambek dipun paringi maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Niki kula lajengaken sepindah iman nomor kalih dzikir dhateng Gusti Allah, nomor 3 nipun terakhir nggih Mbah nggih. Keranten sampun siang niki sak lajenge nggih menika monggo sareng-sareng kita jagi hablum minallah hablum minan nas. Hubungane kiyambek dumateng Gusti Allah ugi hubungane kiyambek dumateng sesami makhlukipun Gusti Allah. Keranten gesang teng alam donya niki mboten cekap nek kok kiyambek sae dhateng Gusti Allah tapi mboten sae dumateng tiyang sanes. Ngoten nggih Mbah nggih. Kathah ingkang nuwun sewu salate sregep wonten masjid, bendintene mesti gasik teng masjid, tapi kalih tanggine njotai enten mboten Mbah? Masya Allah. Nah kadang kalih tanggine mboten sae tapi kalih Gusti Allah sae pol-polan. Kadang wonten malih kalih tanggi tepalih sae sanget tapi mboten nate salat. Niku kadang nggih enten nggih Mbah nggih. Nah mugi-mugi kita sedaya mboten termasuk dua-duanya. Mugi-mugi kiyambek waget hablum minallah hablum minan nas, menjaga hubungan kita dumateng Gusti Allah ugi menjaga hubungan kita dumateng sesami makhlukipun Gusti Allah. Keranten kala wau menawi babakan Gusti Allah kadosipun sampun kawula aturaken menika hablum minan nas Mbah. Hubungane kiyambek dumateng sesami menungso niki kedah dijagi. Keranten gesang kula lan panjenengan sami niki mboten nenten sanes manute dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah Kanjeng Nabi niki mengajarkan dumateng kula lan panjenengan sami untuk memuliakan sesami menungso, kagem mulyakaken tanggi tepalih. Salah setunggaling bukti nggih menika Kanjeng Nabi nate dawuh Mbah, idza tobakhta marokotan fa'aktsir ma'aha. Ketika kita sedaya niki kok suatu saat ditakdirkan ngelan ulam, ngelan napa niki Mbah, daging, nuwun sewu nggih Mbah nggih, fa'aktsir ma'aha, kiyambek didhawuhi ngathah-ngathahaken kuwae. Dados ulam lembune 1 kilo akhire 5 liter misalnya nggih Mbah nggih. Nah niki bukti Kanjeng Nabi mulyakaken tanggi. Tujuane napa Mbah? Mboten men komplang-komplang mboten nggih Mbah nggih. Mboten men kuwae kathah kados kedhong mboten. Tapi nopo ketika Kanjeng Nabi ndawuhaken idza tobakhta marokotan fa'aktsir ma'aha, niki maksudipun adalah kula lan panjenengan sami dipun dawuhi mulyakaken tanggi tepalih, sampai-sampai ngelan ulam sing sekedhik mawon didhawuhi kathah kuwae supados napa waget ngicipi tanggine. Wonten nggih Mbah nggih insyaallah. Teng mriki dengan adanya dawuhipun Kanjeng Nabi ingkang sampun mengajarkan dumateng kita sedaya, ugi kathah sanget dawuh-dawuhipun Gusti Allah. Mugi-mugi kiyambek dipun kiyataken kagem senantiasa iman, tetep ngibadah, tetep islami di hadapan Gusti Allah, lumeberipun di hadapan makhluk-makhlukipun Gusti Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki ningali wekdal sampun sak wentawis siang. Dhuhure kala wau pukul pinten Mbah?
kalih sakniki wau kalih welas ngendikane nggih Mbah nggih. Nah niki monggo sareng-sareng saderengipun doa monggo kita sedaya ngemut-ngemut ting mriki sareng-sareng zikir sareng-sareng kemutan akan sedaya dosa-dosane kula lan panjenengan sami kalepatan-kalepatan kula lan panjenengan sami sehingga sak mangke mugi-mugi kiambek pinaringan maghfirahipun Gusti Allah dipun dadosaken piyantun ingkang saestu padang gesangipun donya akhiratipun amin ya robbal alamin. Shollu ala nabi Muhammad. Ahli surga namun tak kuasa bila masuk dalam neraka. Kami datang mengharap belas kasih-Mu. Pada siapa kami meminta selain padamu. Ilahi lastulil firdausi a'la. Alhamdulillah. Mugi-mugi saestu kanthi syair menika, doa menika ndadosaken kula lan panjenengan sami pinaringan maghfirahipun Gusti Allah nggih mangke. Saestu ingkang kagungan hajat, kagungan keruwetan gesang napa kemawon, mugi-mugi hajate dipun ijabah, keruwetan gesange dipun udari. Amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken saestu tentunipun anggen kawula nderekaken panjenengan sedaya saking awal dumugi akhir kathah sanget kekiranganipun nggih Mbah nggih, kathah sanget kalepatanipun zahir ugi batos haliyah ugi makoliyah ingkang kula sengaja utawi boten kanthi lembahipun manah kawula nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi benjang waget pinanggih malih nggih Mbah kanthi keadaan ingkang sehat kita sedaya pinaringan yuswa ingkang panjang ingkang barokah fi taatillah, keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah, dzurriyyah ingkang sholih sholihah, pinaringan rizki halal barokah, waget nambah tegal nambah sawah, kagem sangu sowan Mekah Madinah, sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah, mugi pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah. Amin amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken saestu mekaten ingkang baget kawula aturaken mugi wonten manfaatipun. Saestu sepindah malih sedaya kalepatan saha kekirangan nyuwun agunging pangapunten. Menika sakderenge doa ampun bibar riyin nggih Mbah nggih. Nggih, menawi krusek-krusek madai berkat monggo nggih, tapi ampun bibar riyin. Ngeten nggih Mbah nggih. Menika doane kita sedaya nyuwun kita sedaya sareng-sareng ngalap barokah dumateng beliau ingkang langkung sepuh
Hunyai nggih. Saestu menika kita aturaken dumateng Al Mukarramah beliau Ibu Nyai Sihatun selaku ketua muslimat Ranting Banjaroyo saestu dumateng beliau wekdal saha panggenan dalem aturaken sak cekapipun. Ngeten ampun bibarien nggih Mbah nggih. Monggo sareng-sareng kita amini doa saking beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan ya'afi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wa jannah wa na'udzubika min sakhati wan nar. Allahumma inna nas'aluka rizqan nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa amalan salihan maqbula wa rizqan halan thayyiba. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis sigha wa khiratil raja wa samadatil asma wa nafsin la tasma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afwa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-husnul khatimah wa an tatawaffana mal iman wa taubah. Allahumma ij'alna wa azwajina wa dhurriyyatina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis sharri wad dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al awladana kulluhum salihan wa ta'atan wa amruhum tawilan wa rizqhum wasi'an wa ulumuhum kathira wa nafi'an wa jazatum sikhatan wa afiyatan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa takdirina biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyiat wa tarfa'una biha 'indaka alad darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka inni minal muslimin. Rabbana hab lana min azwajina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.